Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fil millahi salatan daimatan bidawami mulkillah. Kunjuk ngarsanipun Bapak Kepala Desa Pinggir dalah perangkatipun ingkang rawuh ingkang kula hormati. Sesepuh bini sepuh, haji sepuh, kasepuhan liginipun dumateng Bapak Suwatno nggih. Mbak Lestari Agustiani kalih Mas Sunarno ingkang berbahagia. Monggo saderengipun kita kunjukaken rasa syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dikolina alhamdulillahi rabbil alamin. Pilih ing kesempatan enjang punika kita saged kembal manunggal ijabatu dakwah wonten dalemipun Bapak Suwatno. Saperlu anyekseni ugi ngrestui pernikahan putrinipun Mbak Lestari Agustiani pikantuk kalian Mas Sunarno bin Wagimin nggih ingkang sedap malih insyaallah kita laksanakaken kanthi kawontenan sehat mboten enten alangan setunggal punapa. Salawat dan salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo megah syafaatipun binjang yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Nggih, ing mriki kula atas nama Kementerian Agama Kantor Urusan Agama Kecamatan Karanggede. Sebelum ijab kabul dipun laksanakan, saperlu saya memeriksa berkas gandaan nikah ingkang mlebet di antara kedua catin wali juga nanti kedua orang saksi. Pramila sumangga saderengipun kita milai kita bikak ganti wawasan umul kitab. Ala diniyah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah sampun paripurna pemeriksaanipun niki bisa dilangsungkan ijab kabul. Pramila dumateng Bapak Suwatno selaku wali nikah nggih. Badhe dipun nikahaken piyambak napa dipun wakilaken? Wakilaken kalian sinten? Mboten Pak nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Naib parang matur. Kula nyuwun tulung panjenengan ningkahaken anak kula Lestari Agustiani pikantuk Dik Sunarno kanthi mas kawin seperangkat alat salat dan logam mulia 10 gram.
dibayar tunai. Kulo tampi anggen panjenengan pasrah dumateng kulo nyuwun tulung nikahaken putri panjenengan Mbak Lestari Agustiani pikantuk kalian Mas Sunarno bin Wakimin ganti mas kawin seperangkat alat sholat dan logam mulia 10 gram dibayar tunai. Insyaallah nggih kula laksanakaken. Kita mulai. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fil millahi salatan daimatan bidawami mulkillah. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallahu faqad fazal muttaqun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'lamu anna nikaha sunnati min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amma wallahu inni la'asakum lillahi wa atqakum lah, lakin ya'sumu wa aftiru wa usalli wa arkudu wa atazawwajun nisa. Faman rogiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan, ya ma'asara sababi man istata'a minkumul ba'da falyatazawwaj, fa innahu aqwatu lil basari wa ahsinu lil farji, wa man lam yastati' fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija'a. Wa qala Allahu ta'ala, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arufu inna akramakum indallahi atqakum. Wa qala aidan, wa angihul ayyama minkum wa sholihina min ibadikum wa imaikum iyyakunu fuqara ayyuhumullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil adzim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Wattaqullaha alladzi tas'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Aqulu qouli hadza fastaghfirullaha al'adzim li wa lakum wa liwalidayya wa lisairil muslimina fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Monggo kita sarang-sarang maha syahadat kita diraikan. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Innallaha ghafurur rahim. Mas siap ya? A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawwijuka 'ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Saudara Sunarno, saya nikahkan dan kawinkan saudari Lestari Agustiani binti Suwatno yang walinya telah pasrah wakil wali kepada saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan logam mulia 10 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Lestari Agustiani binti Bapak Suwatno dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wal akhirin wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabat rasulillahi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamdan naimin hamda yafin amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma alim bainahuma kama lafda bainal ma'i wa din wa alim bainahuma kama lafda Adama wa Hawa wa alim bainahuma kama lafda bain Ibrahim wa Sarah wa Yusuf wa Zulaiha wa Musa wa Sifra wa sayyidina Muhammad wa Khadijah al-Kubra wa sayyidina Ali al-Murtad wa Fatimah az-Zahra Allahumma tawwil umurana wa sahhi ajsadahuma nawwir qulubahuma wa tsabbit imanahuma wa asin amalahuma wa ilal khairi anqaribuhuma wa nishari abaiduhuma wa qadi hawaijahuma fid dini wa dunya wal akhirah rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim khairul maghdubi 'alaihim waladdallin Alhamdulillah dengan berakhirnya doa tadi ya sekaligus menandai bahwa mulai hari ini saat ini detik ini panjenengan berdua sudah sah sebagai pasangan suami istri baik dari segi agama maupun dari segi pemerintah yang tercatat pada register KUA Kecamatan Karanggede. Untuk itu saya ucapkan selamat. Selamat menempuh hidup baru. Selamat menggapai cita-cita panjenengan berdua. Mewujudkan mimpi-mimpi indah panjenengan berdua. Membangun rumah tangga yang tentunya sakinah, mawaddah, warahmah. Amin Allahumma. Amin. Mekaten Bapak Suwatno atau pasrah panjenengan dumateng kula nyuwun tulung nikahaken putri panjenengan Mbak Lestari Agustiani pikantuk kalian Mas Sunarno sampun kula laksanakaken pasrah nika kula wangsulaken dumateng panjenengan malih. Pramila semoga sarang-sarang kita tutup ganti wawasan hamdalah sesarangan. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Saking kula menawi enten kirangipun kula nyuwun ngapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa jama'in. Amma ba'du. Sadereng ugi sasampunipun langkung rumiyin kula kula hormati saking dinaipun pamanggu gati Bapa Suwatno Ibu Sutina sakeluarga ingkang kula hormati keluarga agung Bapa Besan Bapa Wagimin Ibu Minem kulawangsa gotra ingkang kula hormati para alim ulama Romo Kiai Bapak Ustad Bapak Haji Ibu Hajah Santriwan Santriwati ingkang satu kinabekten ingkang kula hormati para pini sepuh sesepuh aji sepuh kakung wah putri ingkang pono ing pamawas saha lebdo ing pitutur ingkang dahat kawula bektosi amit pasang kaliman tabli ilo-ilo dino sinabetno ing ilo duni tinebihno tolak sarik dumawang tawang towang mugi lenepato saking siku dendaning Gusti ingkang moho kawoso dumateng panjenenganipun para pepundhen para pini sepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pupoyaning kautamen ingkang pantes pinundi para pangemban pangembun pangembating praja satriyaning negari minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan para sarjana para sujana sujananing budi ingkang sampun menang hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya tunggih brayat ageng baraya wirawiyata baraya wiratantaman dumateng panjenenganipun purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi para sedya para rawuh kakung wiyah putri ingkang satuhu kinurmatan saderengipun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ngerantu ingkang kula tengguh dalang mantenipun sampun siaga pramila samudana lumadining adicara ingkang badhe lumampah kula sumanggaken Mas Ikrom kula menika namung MC pocokan wae saltahipun kula sumanggaken Mas Ikrom katur sumangga minangka sambunging kandha lumaksitaning tata cara paharjan dawuh pun sang pinaharja pinanganten kekalih dinarbuka kanthi ngaturaken nurut rencaning tata cara upacara dawuh pun sang pinanganten kekalih nenggih Roro Ayu Lestari Agustiani putrinipun Bapak Suwatno Ibu Sutinah Kang Kajinatukrama pun Bagus Sunaryo putranipun Bapak Wagimin Ibu Minem Kang Mijil saking Dusun Jambean Desa Sanggih Lego Boyolali
engkang angka kalih niki mijiripun widi sang pinanganten putri saking sasana nenggo tumuju ing dampar kencana nuli sumoso datengipun penganten biasa pangambyong saking panti palaraman jeng sasana paharegyan dungkap laksi tareng tata cara pasrah panampining pinanganten priyotan kantun Upakarti salaki rabi. Purna pasrah panampi anenggih tata cara krobongan sawetawis wiwit bebetimbang kacar kucur kembul bojono silih nginumi lolos duwung kalajengaken sungkepipun pinanganten kali paripurna nenggih pambagya Araharja. Purnanipun pambagya Araharja anenggih kirab ingkang angka sepisan miwah kirab ingkang angka kali sung pratandha purnaning tata cara upacara bilih pinanganten kekalih sampun mandhap saking sasana pinajang manjing ing gapura garaning dalem kinarya nderekaken kunduripun para tamu kakung putri merdo-merdo minulya makaten sagung para tamu menggah lampah ing tata cara ingkang badhe kalampan mangke jumbuh kalian arantamaning kala warga mbok bilih mangke saged binesuk utawi kajumbahaken ing swasana pramilos monggo nuwun kula dherekaken lelenggan kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi mangun oneng utawi kangen-kangenan dumateng para kadang mitra karuh ingkang sami rawuh ing wisma paharegyan dalemipun Bapa Swatno Ibu Sutinah pinarak sinambi midhangetaken ungling ladrang Sandi Mulya laras pelok patenan ngantos sesuk ing gendhing dhuwur nuwun pambuka kanthi ngaturaken nurut rencaning tata cara upacara dhawuhipun pinanganten kekalih sampun katur ananging kados dereng jangkep lamun pepanggihan siang mangkitan binuka kanthi waosan umul kitab Suratul Fatihah pramila katur dumateng para tamu ingkang rasuk agami Islam sumangga nuwun kula dherekaken maos Al-Fatihah sepisan dene sewu gunging pangapunten dumateng para tamu ingkang ngrasuk agami sanesipun sumangga nuwun kula dherekaken manekung manengku puja ndedonga nyenyuwun mring Gusti Kang Maha Kawasa anut kapitadosan piyambak-piyambak ila hadiratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa duryatihi wa ahli baitil kiram sayulahi lahumul fatihah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ya rabbal alamin. Pambuka wawasan umul kitab Suratul Fatihah mugi mahanani gancanging tata cara upacara dhawuhipun pinanganten kalining Roro Ayu Lestari Agustiani kalian Agus Sumarno nenji tumapaking wanci tabu 13 wektal nuswantara iring kilen mbok bilih sawetawis panggih mboten sah kesusu wong duwe gawe niku ora sah kesusu wong ngrabekke putrane niku ora sah kesusu semeleh kanthi penggalih ingkang lerep ingkang lerem ingkang jenjem ingkang katrem pramila katut dumateng kadang-kadang kapanitian sumangga sesarengan nyenyuwun marang Gusti Kang Akara jagat mugi lampahing tata cara mangke manggih rahayu kalih saking kahing ambikala mugi Gusti ngijabahi malaikat anak jani menawi dados panyuwunipun pinanganten kekalih pramila katut dumateng Bapa Swatno Ibu Sutinah kasuwun tumuju ing sasana busana kinarya hanganti keng putra nenggih risang pinanganten putri Roro Ayu Lestari Agustiani pramagaaken jengkar saking sasana palenggahan tumuju ing busana anggenipun badhe hanganti risang penganten putri
dumateng sang juru paising penganten. Kasumangga akan amrati tesahkan meji dipun pinanganten putri. Sumirat sirat narawong unjualan niro anawengi wangkoweng sajroning sasana hargya lirih. Sumorot sareng ngocah yani anglim putih tejo ing sajroning papan pakurmatan ajanging pesta ondro wiwoho. Tejo, tejo Sulaksono, tejaning kang aja manjing sasana wiwaha. Wingking pundi kang pinangka ngajeng pundi kang sinedya sinten sinambatin mari. Lah menika tawananira risang pangandhan putri pun ora radi Lestari Agustiani. Purna denira nglulur sarira ngelus wadana miwah angadi busana ingkang katata kapratitisaken dening sang Rengga Wicitra ya sang juru paising penganten. Ing mangya daya-daya kakanthi mijil saking sasana busana ya sasana tepas wangi lumampah kebak ing pangarah-arah kandharere ririh lan ururuh rereh tegese sarwa sareh saronto ing sedya datang sumengko ririh alon swarane tumungkul pasemone yang patrape. Duk nalika samono wis prapteng undak-undak ning Bantala Adi. Iyo sasono rinenggo, iyo dampar kencono, iyo dampar prasto orono. Iyo patmosono, iyo kursi gading, iyo dampar maligi, iyo bale, apa bangunan? Minangka palenggahanipun risang pinanganten putri kang pindhane sang garwa Prameswari Nata sigra lenggah amari keluwadanane kaya komjena ing pratala nyandhang nugrahaning Gusti. Rantu datengipun ingkang ngroko saking sasana Masanggrah iya panti palereman sige kang nawung kridha suwu ungeling gongso hayu rahayu raharjo niskala Bapak Suroso Bapak Jamal Sulistyo sekalian kasun habedol kembar mayang kinaryo sarat sarono dawuh pinanganten kekalih kasumadyakaken satata bapa samparanane wong apala agama rahmat selamat tujuan deneng surat ayat selikur ingkang wigati ngem
nyepo dawuhing Allah titahe juang agung ora kena pisah antresna asih karana renaning kali priya lawan nito dandang gula kinaryo nderekaken pamedoling kembar mayang dene dandang gula ingkang mendhet saking surat Arum ayat selikur menika dawuh saking Gusti jumbuh risang pinaharga pinanganten kalih mangki mugi dadya keluarga kang estu jumbuh kalian syariat Islam mangki tumapaking tata cara dhatengipun penganten priyapun Bagus Sunarno putranipun Bapak Wagimini Buminem kang mijil saking dusun Jambean Kelurahan Sanggi, Kecamatan Glego, Kabupaten Boyolali, Kasun Satoto, saking Sasono Masanggrah, Nenggih Panti Palereman, Kakandi Manjing Sono Pahargyan. Pramila dhatengipun penganten Brio Sapangombyong saking Panti Palereman, Ambung tansah nyenyuwun mring Gusti kang akarya jagat, mugi tansah wilujeng sak margo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ أَمَّا بَعْدُ wonten ngersanipun para pepundhen para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang kinabekten hadrotil khairam para alim para ulama
panjenenganipun ingkang siang pantaran ratri tansah angestu dumateng wahyuning ilahi ingkang timun tenggo menggah sedaya maedho hasanahipun ingkang tuhu kinurmatan. Panjenenganipun para pangemban pangembating praja satriyaning negari minangka dados songsong agung pangayomaning para kawula dasih wonten ing laladan Dukuh Singon Desa Pinggir Kecamatan Karanggede Wewengkon Kabupaten Boyolali ingkang sampun kepareng rawuh ingkang dahat pantes nampi pahormatan. Panjenenganipun Bapak Suwatno sekalian Ibu Sutinah keluarga agung ingkang hamenggugati ingkang tuhu kinabakten. Para tamu kakung sumawana putri ingkang pantes kula hormati. Sederengipun kula matur menggah ngaturaken menapa ing dados udaning gondo paparing sedaya saking penyanipun Bapak Wagi Mintalah sekalian Ibu Minem. Langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula ajak ngaturaken puja hastawa puji hastuti menyang ngarsaning Gusti ingkang Maha Mirah. Kacekna wonten ing rahina puniki kula dalah panjenengan sami saged makempal wonten ing pasewahanika kanthi kawontenan sehat wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa punapa. Selawat dalah salam mugi katetunut dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun satunggalipun nabi ingkang kita tenggo menggah syafaatipun syafaat donya langkung-langkung bencang wonten ing yaumil qiyamah. Para babenden, para pinisepuh, sepuhin tulung hormati. Ing mriki kula pribadi nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan bilih ing menika wekdal. Kula nderek matur kanthi ngadeg wonten ngarsa jenggatipun sami miyak warana nigas wacana munggal menapa dados kamardikan panjenengan sedaya. Parantini dengan sekeca yang gini pun sami imbala wacono kalian kadang jenaket inggi hawet awrat kulo piniji ngemban cicibahan luhur saking penyanyi pun kadang blespuh Bapak Wagi Mintalah Ibu Minem kepareng matur pasrah merakani atur atas nami saking penyanyi pun Bapak Wagi Min sekalian Ibu engkang sepisat penyanyi pun nanggini pun marak sowan ngaturakan salam soho taklim. Mugi katur wonten ngarsanipun Ibu Bapak Suwatno Dalah Ibu Sutinah kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wontene atur ingkang monggo kekalih rikala dalu panjenenganipun Bapak Wagi Min sekalian Ibu sampun hangentonaken calon temanten sasele ingkang namapun Bagus Sunarno. Ing pangajap mugi kaijab saha kabulaken kalih kenya siwi saking panjenenganipun Bapak Suwatno ingkang sesilihipun kusumaning ayu Lestari Agustian. Minurut nawala ingkang kula tampi ijab saha kabul sampun lumampah rikala enjing tabuh sedasa kirang langkung. Ing mriki panjenenganipun Bapak Wagi Min sekalian Ibu mboten kajawi sanes namung ngaturaken agenging panuwun dene panjenenganipun Bapak Suwarno sampun hanetepi seperangan darmaning asepuh hangakat nikahaken putra temanten sarimbit. Wondene dipun lajengaken ing rahina puniki anggenipun sowan Bapak Wagi Min sekalian Ibu ngaturaken atmojo jalu temanten sasele namapun Bagus Sunarno sumangga anggenipun badhe nglaksanaken panggih miturut adat widiwidono ingkang tasih lumampah wonten ing padhukuhan Singon mriki boten kajawi sanes kairing doa saking panjenenganipun Bapak Wagi Min sekalian Ibu sumrambah sapangkomyong mugi-mugi lampahipun idhaup mangkih tansah manggih karahayon kawilujengan boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Parantini tundanipun Sri Atmojo temanten sarimbit mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddini dunya hatal akhirah amin ya robbal alamin. Saking kegudanganipun tiyang sepuh mugi enggal kaparingan momongan ingkang awujud golek kencana ingkang saged tata jalma
Mbok pilih mijil kakung saged dados putra ingkang soleh, mijil putri dados putri ingkang solehah. Saged bekti dhateng tiyang sepahipun kekalih, saged mbangun miturut dhateng peraturan wontenipun negari menapa dene agami. Migunani tumrap bangsa langkung-langkung agaminipun. Para pabunden, para pinisepuh, sepintul hormati. Suwanipun Bapak Wagimin ginarupyuk dene para sanak kadang tonggo tepalih ingkang boten saged kajumpah menggah wilanganipun. Tamtu ndadosaken bot saha repotipun panjenenganipun Bapak Suwatno sekalian Ibu, kula ingkang tinanggenah nyuwunaken agunging pangapunten. Wontene atur ingkang pungkasan ing mbok bilih pahargyan ingkang agung nika mangke sampun paripurna. Panjenenganipun Bapak Wagimin sekalian Ibu dalah grutrah saking Dukuh Jambian RT 3 RW 6 Desa Sanggi Kecamatan Klego Kabupaten Boyolali. Nyuwun donga ilih pangestu panjenengan sami. Mugia anggenipun bidal saking Dukuh Sengon mriki dumugi dalem ing Dukuh Jambian tansah manggih rahayu wilujeng kanthi sowang-sowang. Para pabundin, para pinisepuh, sepuh ingkang kula hormati, mboten pantes kula matur kanthi kathah purwa madya hingga wusana. Mboten adu cuprana dumateng para lenggah sami, mugi diagung pangat samanipun. Pinangka pinutuping atur kula, hadanallah ajmain, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassholatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Amma ba'du. Panjenenganipun Bapak Ngadmin pinangka sulih sarira saking desan ingkang winantuing pakurmatan, Bapak Wagimin sak rombongan besan saking tlatah Jambian Sanggi Klego ingkang winantuing pakurmatan, para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang mahambek dharma, panjenenganipun para pangemban pangembating desa pinggir ingkang sampun kepareng rawuh ingkang kula hormati, para tamu kakung menapa dene putri ingkang winantuing pakurmatan. Inggih saderengipun kula nyuwun pangapunten awit kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan, awit kula gempil kamardikan nyigek wacana. Kula dipun biji, kula dipun suni tulung saking keponakan kula Nak Watno sekalian. Kinen hananggapi atur saking Bapak Wagimin pinangka pisan. Hanamung sakderipun kula matur sak lajengipun. Inggih sumangga kita tansah manembahing pujo pudyastawa wonten ngarsa zat ingkang Maha Kuwaos. Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nugroho taufik hidayah dumateng kita sedaya. Kita ikraken sareng-sareng kanthi maos tahmid sarkan kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Selawat lan salam dikaturaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah peparing syafaat dumateng kita sedaya wiwit donya ngantos dalan mangke. Bapak Wagimin minangka sak rombongan pisan saking tlatah Sanggi ingkang winantu pakurmatan, ingkang sepisan
kula ngaturaken wilujeng lan matur gunging panuwun dening siang menika panjenengan sak rombongan pangiring pangombyong atmojo temanten sampun kepareng rawuh wonten griyanipun keponakan kula Suwatno sekalian garwa kanthi niskoleng sami kula wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa menapa ugi sampun kintun salam taklim kula ingkang minangka makili keporaan kula semanten ugi kula tampi kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi sampun masrahaken temanten kangkung kang namipun Bagus Sunarno. Bagus Sunarno putra taneya saking Bapak Wagimin ugi kula tampi kanthi sukarenaning nala. Lah inggih sumangga saking keluarga Bapak Wagimin menapa dene keponakan kula Watno sekalian sasampunipun Bagus Sunarno sekalian sampun putih beberapa agung kita dongaaken sareng-sareng mugi-mugi keluarga Bagus Sunarno tansah kasembatan ingkang jenengko tansah dados keluarga ingkang bahagia lahir terus ing batin keluarga ingkang sakinah mawadah lan warohmah. Panyuwun saking keponakan kula Watno sekalian Bapak Wagimin sak rombongan pangomyong pangiring Sri Atmojo temanten ugi para tamu kakung menawa dene putri kasuwun panjurung pangestu pamuji mugi-mugi anggenipun nak Watno sekalian mangkih badin dau paken Sri Atmojo kekalih nuniki putri nipun kang namipun Lestari Agustiani ingkang kala wau tabusto sampun kaningkaken kalian pun Bagus Sunarno tansah saged lancar wilujeng nirboyo nir ing sambi kolo. Para tamu, para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, panyuwun malih. Kasuwun panjurungipun mugi-mugi anggenipun keponakan kula Mahaga Suta Magesiwi purwa madya ngantos sono manggih karayon kawilujengan. Ingkang pungkasan mbok menawi mangkih pahargan Slimen menika sampun paripurna Bapak Wagimin rombongan pangoyem kepam ngiring pangombyong temanten sedaya sampun paripurna badhe ngersakaken kundur kula ingkang pinangka makili putan kula nembung dereken wilujeng kundur mugi-mugi sak tindakipun saking tlatah dusun Singon ngantos dumugi ing tlatah dalemipun piyambak-piyambak ing tlatah Jambian sangge kliko Allah tansah maringi kawilujengan kelancaran boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Mangke Sri Atmojo manten tumunten badhe kula dahupaken kula panggihaken miturut adat Ijitdono ingkang lumampah wontening tlatah dusun Singon desa pinggir. Inggih pekaten ingkang saged kula aturaken minangka sulisarira saking keponakan kula Suwatno sekalian
ingkang pungkasan kersanipun pambiworo nggih ngertos mboten klentule ngucap jeneng pinojasmo nami kula Suparmo Emo. Dina iki kok rada kleru. Mboten dados napa? Nggih mboten Suparmo nggih. Nggih mekaten ingkang saged kula aturaken sedaya atur kula wit purwa madya ngantos wusana wonten kekirangan wonten kelepatan kula mawon nyuwun jolone dipangaksami. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sito pinanganten kalih bos aben ajeng denira arsa angadani tata cara panggih pinurwakan sarwi ambalang gantal yo balang sadak tumibaning gantal saking regemaning penganten priya tumiba ing wong-wonganing penganten putri lumepasing gantal pindane Marastro asmoro lungit kaya lumepasing panah anunjem telenging jejantung ira risang dyah kang dadi apa pujaning nala ya ganti laning ati dene pambalanging penganten putri tumiba ing jempol sukunipun penganten priya kadya tansah ngestu padha mring warahipun ingkang raka balangan gantal ya balangan sadak mujudaken ijab kabulipun pinanganten kekalih nut satataning adat Jawi kina tilaranipun para wali mila denira mbalang sadak kanthi angucap syahadat kalih nggih syahadat tauhid kalawan syahadat rasul sigra hanjeng kuri sang pinanganten putri mangkono wijiling atur kang putri kakang emas sungkem bektinipun kang rayi mugi katampi ing badanipun kakang mas kang rayi nedya suwita wonten ngarsa panjenengan ala lan becik jroning mangun bali wis moing mangke gumantung wonten ngarsa panjenengan kakang mas minangka tandha bektinipun kang rayi keparengna kang rayi amiji telapakan panjenengan kanthi syarat sarana ranu padha ranu tegese toya padha tegese suku ing pangajap mugi sang sakaning bale wisma bisa resik jiwa lan ragane resik kalawan lair kalawan batine ing satemah ing mangke bisa memayu-hayuning kulawarga memayu-hayuning bangsa syukur bage bisa memayu-hayuning bawana purna risang pinanganten putri denira amiji telapakanipun ing ngraka nuli linanting linanting dening sang abagus kinarya tandha waspurna denira ngadani tata cara panggih wiwit saking balangan gantal padya padha nyidak wiji adi ya wiji dadi ing mangke nuli risang pinanganten kekalih badhe sining gepan sindur sindur ingkang awarna rekta lan seta abang putih
ketawang laras moyo kang kapiyarsa. Sindur dening Rama kelawan ibu kaboyong kagendong kagandeng kang bebasan rinangkul kinempit kempit pinanganten kekalih saking sasana panggih tumuju ing sasana pinajang pajang. Ya sasana rinengga ya dampar kencana. Prapteng singgasana adi bale rinengga ya dampar kencana. Arsa linorot sinduripun pinanganten kekalih dening sang juru paising penganten. Ladrang temanten sawetis sawetawis ama pak bisan sambut api dening kargo aku Bapak Suratno Ibu Sutina aniki Bapak Wagimin Ibu Minem nuli kadherekaken pinarak kok kadherekaken pinarak ing sono pinajang Tata Coro
tinoto murih tumoto tinoto anut laksinan laksitaning budaya luhung tilaranipun para luhur linuhung nuswantara tata cara bobot timbang sampun paripurna pampi panimbang pepiridan ing antarane putrinipun pribadi kalawan putra mantu kaporo sampun rinengko sami kadya putra putrinipun pribadi tan ana mbanyohe kacar kucur tompo kaya arta receh krincing winor lawan mos jenar kacang kawak dele kawak cipir kawak koro kawak sinuntak ing pangkonipun pinangan dan putri tinadahan bokor kencono kanti rumanti sarto niranti mujudaken jejering priya kedah prigel makarya ya ngopeni kaya ya dadi priya kang watak satriya paring sandang pangan papan lan pangayoman tumrap kulawarganipun guna kaskaya peparingipun pinangan dan priya pun Bagus Sunarno tampi dening penganten putri penoro rayu Lestari Agustiani nuli binuntel badhe katur dumateng Rama lan ibu awit dereng tumapake pun wanci mila mangke bebilih sampun dumugi titi wancinipun badhe kasuwun malih kinarya pawitan anggenipun putra kekalih mangun bale wisma tinampi dening Rama lan ibu badhe kasimpen ing papan kang siningit lajeng ing tata cara nenggih kembul bojono dahar walimah yo dahar sekul rendeng bojone niki dahar walimah duk ing kinanipun tata cara kembul bojone dahar sesarengan boten dipun katingalaken ing angkatah awit kembul bojone menika lambang sanggamanipun pinanganten kekalih nanging anut cakra manggilinganing jagat mangke lumadining tata cara dahar sesarengan dipun katingalaken wonten jroning sono paharegyan daup pinanganten kinarya tandha kinarya tuladha mring para kadang muda taruna mugi saged memetri muri-uri budaya Jawi tilaranipun para leluhur linuhung nuswantara satoto engrah risang pinaharja pinanganten kekalih mangki kembul bojono kadang-kadang campur sari bonata laras kasun hamba bar ungling ketawang mijil wigaring jas laras pelok patet menem semoga tapi yang bang
purno kembul bojono pinangan kekalih mangke silih nginumi duk inginanipun pin inuman kekalih kadamel saking rucuh degan ananging anut cokro manggilin jagat degan mus angel inumane pengantan kekalih cekap toyo petrak mugi mahanani adem ayem jenak katrem mugi-mugi mahanani anyep sirep menep madep mantep jroning kalbu dene ro arsa lumban ing bebrang agung mangke kalajengaken lolos durung Bapa Suparmo kasun hang lolos duwungipun pengantin priya dene ro arsa sumungkem dumateng Rama miwah ibu awit sungkep sowan wonten ngarsanipun pepundhen mboten kepareng ngasta gegaman lamun sowan wonten ngarsanipun pepundhen ngasta gegaman dipun wastani kaduk wani kurang duga morang tata mila kedah linolos duwengipun pengantin priya. Linolos duwengipun risang pengantin priya kang minangka sipat kandel lan sipat kendel. Ingkang dipun wastani gaman. Gaman kang mengkuwerdi gegemane iman. Wus linolos ing mangke. Lepas canelo nenggih slop. Nuliri sang pengantin priya pun Bagus Sunarno nganti keng garwan nggih Rara Ayu Lestari. Sowan wonten ngarsanipun Rama lan Ibu. Deni rasa sungkem. Nguncupaken asta dumawah tumempel ing padhanipun Rama lan Ibu. Mangkono wijiling ngatur kang putra. Rama Ibu. Sungkem bektinipun kang putra mugi katur ing padhanipun Rama lan Ibu. Gung panuwun matur nuwun sedaya pambimbing panggulawenthahipun Rama lan Ibu. Dereng saged atur piwales dhateng panjenengan kekalih Rama Ibu. Waleh-waleh menapa dinten mangke kang putra nyuwun pisah. Nyuwun pisah saking wismanipun Rama lan Ibu. Kang putra badhe gelan layar ing samudraning beberan agung. Madek mandiri medang lawang piyambak Rama Ibu. Sewu lepat sewu dosa. Lepat ageng lepat ingkang sinengaja lan lepat ingkang tanpa sinarat. Muti diagung pangaksama nyuwun pangapura Rama Ibu. Kang putra munjuk matur kanthi andhap asoring solah ulat padang tembung manis. Amung aja paringipun donga pangestu. Ugi paringipun pangapura saking nyeripun Rama lan Ibu. Nyuwun tambahing donga pangestunipun Rama lan Ibu. Awit paringipun donga pangestu ugi paringipun pangapura saking nyeripun Rama lan Ibu.
ing mangke badhe mahanani ayem tentrem jroning kang putra mangun palewis marama ibu nanging mbok pilih rama lan ibu tetep angkuh kukuh bakuh mboten renyuh mboten kersa paringi dipengestu menapa dene paring pangapura menapa rama lan ibu tega kalian keng putra urip kesurang-surang urip kedarang-darang pacoban kang numpa lumpal teka lunga karono mboten ambi dipengestu miwah pangapura saking nyaripun rama lan ibu nyuwun dipangestu rama ibu mugi rama lan ibu pinaringan pinarto ing kamulyan memanjang yuswa cekap panggilipun kang putra matur kalilan ana kang putra medal pasilan kandhang gendong tunggu pangestunipun rama lan ibu angles kekes lemes dedes nglumpruk nglempuruk kaya kapuk siniram tirta tanpa daya pamangku gatitan kantun besan kekalih nampi sungkem bektinipun kang putra prasasat udang tangis banjir prihatin awit panalangsanipun kang putra kekalih mugi Gusti jabai malaikat anak sani merangkang dados sejo panunipun risang pinanganten kekalih hayu hayu rahayu raharjo niskala nuwun matur nuwun. Sungkem mawon pinanganten kekalih nggih. Mbok bilih para tamu ingkang nderek muwun ngantos tumetes ing waspa kinarya tandha paseksen. Donga dumateng risang pinanganten kekalih mugi anggenipun tedhak lelumpat ing bebrana agung. Estu dadya keluarga kang hayu, hayom, hayem tentrem. Jenak jenjem katrem bibit saking donya praptek akhir tansah linurutan ing derajat semat keramat miwah pangkat nambi anugrahaning Gusti Kang Maha Agung enggalo nampi pratima ingkang bangkit saged tata jalma kakung menadene putri sakto dadya anak anung anindita bangkit mikul dhuwur mendem jroning ming rama lan ibu dadya taruna ngungkuli bapa tan mrucut saka ngembanan ya kong silinggar saka kautaman ing mangke dadi tiyang ageng ingkang agung ageng kalenggahanipun ageng kawibawanipun miwah agung bebudenipun antarang bebasan Hregung Raja Manung dasar sugih singgih turta sembada ing samu dayanipun poto pangeston sawetawis mangke kasemanggaaken tan kantun keluarga agung pisan saking talatah klego biyen aku arah weh
kandang. Mbah, Putri lemer sani ngasih ndelongop. Jan, Mbah Putri mirsani kula ndelongop, kula ningali jenengan ya ndelongop. Ndelongope bab apa gelange leh gedhi-gedhi. Yeah. Mbah Putri, kula utang ali-aline sitok angsal mboten. Utang sitok mawon. Njing kula balekne kalih kira-kira pun 7 taun kula balekke. Marang sira doa manis sawetawis para kadang pratiwa manggala Putri Domas arso amang solaken sarat sarono eling ojroning bebrayan kebak panggoda sayati ki nak ngadeg dhewe ketoke ya ora prayoga. Ya, coba aku tak ngicipi. Ya, ada dua vokal. Ki ngicipi, ngicipi loro sisan. Dadi sing cilik rasane koyo apa, sing gedhe rasane piye. Ya, yo ngadeg bareng. Jen lah, karo sapa iki asmane jenengan? Hah? Mita. Nggih. Ya, Dik Mita karo Dik Erna. Ya. Ndak bisa Jawa. Oh, hadir dari Jakarta. Oh ya, di Jakarta kerjanya apa? Oh ya, ini vokalis yang sudah kondang. Jika Bapak Ibu kepengen lihat beliaunya, Dik Mita yang pakai baju merah, silahkan ketik XNXX, pasti ketemu. Lah kok nje ek niku nopo apa to? Lah jare YouTube kuwi. Lah kok Mas e? Piye to Mas? Niki dijelasne to Mas. Ek niku nopo nje? Nah, ya itu. Apa? Mister ya, Mister Ek. Denim masih Wedo kok mik aja ning kono kuwi. Lah ketemu lagi ilang kok mik e. Ngenten iki. Cedak leng kok mik e iso ilang. Iki. Lah cilik apa? Alah. Mbak aja. Sira. Slogo lah pikir celana. Dadi iso suara lanang iso suara wedok. Buke sing ning mburi ngrasani. Dari sendok metu gantole. Apa? Suarane wedok ning metu gantole. Bentar lho. Buke leng guyu. Jebul malah. Selingkuh karo pri. Yo lagu panggodaning katresnan itu merupakan cerita perselingkuhan
Semoga mempelai berdua tidak akan pernah mengalami itu. Amin. Karena ya, Mas, amin. Di dalam rumah tangga sejarah membuktikan, survei membuktikan dari 99 orang yang pernah melakukan perselingkuhan kurang lebih 94 orang. Hanya 5 yang tidak pernah melakukan selingkuh, termasuk saya. Apa ya? Iya. Alhamdulillah. Tenan nih. Elah juali ngono wis. Ya. Ben kita gayeng selamat.
lemah anjeto kaya wong kelangan sarung delek delek wekasane burung haidas kaya setundek kelangan sarung ae. Setundek ben nek ngeryang-yangan kan anggere moro ning ning beku nemen kan nggawa sarung. Endi beku ngendi nggon beku ngendi? Ning guli. Lah ya to. Mesti sangu sarung. Kak. Lah nek arek gawean sarunge ilang bingung. Ki ngopo to jane? Sarung sing plendungan ya to. Gini. Alah. Tak suwon marang sliramu. Mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satuhu tetep tulus ngrenggani jiwamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin imamil mutakin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Para pinisepuh, para sepuh sesepuh ingkang pantes nudarsana ing budi pantes pinundi kinurmatan para alim ulama, para bapak kiai soho para-para ingkang winasis wasis dados pangarsaning agami ingkang pantes tinuladha anggenipun hanindakaken pranataning agami ingkang dahat kinurmatan Bopo Wagimin so ibu tuen putri putro dalasan sang yaning keluarga miwah sesepuhipun rombongan saking jambian sanggi kligo ingkang winantu ing suko basuki dahat kinurmatan para kadang merdo mudo taruno ingkang pantes tambi pakormatan boten kesupen noninggi para trahing sutrisno budaya campur sari ingkang dedek ngregengaken swasana ingri prasojo mulya menika ingkang kinormatan para tamu kakung sumawana putri ingkang winantu ing suko basuki dat kinormatan inggih amit sewu kula deksura matur wonten ngarsa panjenengan sedaya kapiji saking Bapak Suwatno so ibu supados matur hanglairaken isi pangrosing manasya batosipun dene ing ari punika ngrawuhaken panjenengan sedaya dalasan kula ingkang sepisan Bapak Suwatno so ibu ngaturaken kawilujengan rawuh panjenengan sedaya. Mugia sekeca anggen panjenengan sami lelenggahan. Mardika anggen panjenengan sami pepanggihan ugi wawan pangandikan. Sinambi hang lajengaken.
utawi hamang suli anggenipun dahar menapa dene ngunjuk pasugata. So unjuan ingkang katoraken namung sak kader keparengipun kanthi mirunggan ing penggalih. Kaping kalih pun nyuwun ageng ing pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ing mbok bilih rawuh panjenengan sedaya wonten ingkang kirang hanuju prana. Awit menapa Bapa Swatna saha Ibu boten saged hanyaosi palenggan ingkang langkung eco, boten saged ngaturi pasugata unjukan ingkang langkung eco saha mirasa. Soho anggenipun ngaturi pasegahan hiburan inggih dereng saged ndamel marming manah bingaing panjenengan sedaya. Astunipun anggenipun badhe rawuhaken panjenengan sedaya menika sampun tebih saderengipun dipun rencana, ananging inggih taksih kathah ingkang cupet cacat kejiwaning anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya. Sepisan malih sedaya kekiranganipun Bapa Swatna saha Ibu amung saged nyuwun agenging panuwun, nyuwun agenging pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Kaping tiganipun ngaturaken saged agenging panuwun ingkang tanpa upami panjenengan sedaya sampun saestu kepareng rawuh. Saperlu hanun inggih dipun suwuni tambahing jurung donga pangestunipun anggenipun hanindakaken kewajiban netepi daramaning sepuh miwaha putra Mahargya Siwi. Hangijab kobolaken putra estrinipun ingkang pun nami Dyahayu Roro Lestari Agustiani. Ingkang dipun jatukrami kalian anak Mas Bagus Sunarno putra Tanoyo saking panjenenganipun Bapa Wagimin saha Ibu ingkang pidalem anunggih jambeyan sanggi kecamatan Klego setunggal tatah noninggih wewengkon Kabupaten Boyolali. Mugi putra putrinipun ingkang alhamdulillah kala wau kirang langkung tabuh sedoso sampun sah sampun dipun winisudo ijab kobolipun lumantar noninggih Bapak petugas KUA Karanggede miturut tata cara lampahing agami noninggih agami Islam. Mugi atmojo panganten sarimbit nami pun Dyahayu Roro Lestari Agustiani kalian anak Mas Bagus Sunarno anggenipun bebrayan Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala tansah maringaken kawilujengan katentreman katenangan sehat kabagas kewarasan ayem tentrem bejo mulya widodo ginayuh ingkang karengkuh jinangka ingkang sinedya sedaya tulus mulya mugi saged manggih raharjo. Menggah anggenipun Bapa Swatna saha Ibu hanindakaken kewajiban menika tansah dipun tampi Allah Subhanahu wa taala kata dadosaken salah satunggaling ibadah ingkang salajengipun ibadah menika wau saged estu istiqomah ingkang salajengipun saged ndamel nggih menika gesangipun Bapa Swatna saha Ibu menapa dene keluarga gesang ingkang langkung sakinah mawaddah datan warohmah. Mugi saged lumeber dumateng kula panjenengan sedaya. Wontene ingkang salajengipun ngaturaken sangat agenging panuwun kang tanpa upami malih dumateng para sanak kadang tangga tepalih ugi dumateng para tamu sedaya. Awit saking sedaya pambyantunipun ingkang awujud menapa kemawon bondo kawigatosan sumbangsih menapa dene jurung donga pangestunipun ingkang sampun kaparingaken Bapa Swatna mboten saged
lelintu tumrap sedaya kesaenan panjenengan. Sedaya nggih namung dipun pasrahaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi sedaya kesaenan panjenengan sedaya estu kacathet dados ngamal ingkang langkung sae. Ingkang salajengipun para tamu sedaya langkung-langkung panjenenganipun kadang besan kinasih Bapak Wagi Minso Ibu menapa dene keluarga Kecamatan Klego sumrambing sedaya para tamu kasuwun sabar sak watawis nenggo dumugi sak rampungipun adicara menika mangkih kanthi mardika Ijo sekecanipun sinambi hamersani utawi campur sari ingkang dipun rawuhaken saking nggih menika tanon sragen Jawi Tengah. Namung ngedes makaten para tamu anggen kula saged makili matur estu kathah kekiranganipun wonten kelepatanipun nyuwun pangapunten saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami awit sedaya kawigatosanipun. Ungsikum ba nafsi wa yaya bitaqallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purna pambagya raharja sawetawis lumantar Bapak Lurah. Ngambali atur sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng pinarak kanthi mardikaning penggalih. Dumateng para tamu sumangga nuwun. Kasun hamang sulihang rahapi pasugoto unjukan wahdaharan saking keluarga agung pamaugati mugi sagetoki naryo jambi salit menggah pasugoto atur saking keluarga agung pamaugati Bapak Suwatno lumantar kadang-kadang pramulati sagung para tamu tumapak ing tata cara kirap ingkang angka sepisan pramila mangke katur dumateng Mas Roni kepareng hanyucuk lampah sawetawis anganti sangga jajar pratiwa manggala sapanunggalane dene praptanipun sang subo manggala ada marak-marak mangayun mangayat maradawa manis manis sing wadana kongas lagaweng kias anglim putih sruning sasana wiwaha sruning sasana wiwaha mawe daya tresna asih ung kapiyarsa Manggolo Sangga
jajar putri Dumas. Mijil saking sasono busono tumujing gambar kencono. Goreh kumar akmiyo gumuruh kang derek jagong yayah renandiro labet sange kebangun kang sarto suku engkang go wau totan keno engkang pah satoto sang subo manggolo yaning sasana hargya arsa nyasmitani risang pindane ratu Sebalu raja sadina panenggih pinangan ayu Agustiani kalian Bagus Sumarno prapteng sangat jengibun pepanggungan ya binuko bari singkirap sono palimanan sang subo manggolo poto sawetawis kalian kadang-kadang putri Dumas songgo jajar pratiwo manggolo astu mbok bilih dipun pirsani songgo jajar utawi satrio mbar katingan bagus-bagus dumase yo ayu-ayu cocok lampahe kedaluwarsa anjih kirap ingkang angka sepisan kirap garapipun garap modern ana kirap kok lagune njaluk satru loro mari kangen yo ya Toto Chandra neng laksu Toto kirap kanarendran jroning pawiwahan Chandra wardine gegambaran carita mawa pepindhan laksu Toto nenggih lakuning Toto Chandra
Wiji lumampah kandhel arak-arakan Kang Arendra ing Mbok Patraping Ratu. Monggo Bapak Ibu lan ngantun Bapa pesan kalih. Sinten to kang ngarsa sung tulodo? Ya menika sang subo manggala ya manggala subo ya sang wiseng sengkrama ya sang cantang. Lumaku lumaksana ramane gongso. Satrio kembar sakarone panyaya jambe sini garbia rasa sat kembar ing rupa padha deg-deg diadeke nunggal busanane padha lagak lagon yang lagiane paripurna kirap ingkang angka sepisan anjih.